Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana rasa imawa saya lek dah biasa semakin ayu semakin larang regane. Brownies originalnya aku siji. Terima kasih Mae. Dilimpah ambek mbokane. Sepak siji tek loro. Nggih. Wis iki ayo mbok guri. Nggih. Jadi pangan bareng-bareng. Niku biasanya pun enten pesone, Mak, taruh pinggire atom. Renek. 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 Keenek ini. Mboten enten ah. Singgo. Nek kon yo apa tuh? Mak Rapang nggih seneng lho, Mak. Iya, iki ayo besok. Rapa? Nggih, Rapa ya seneng. Iya wis rapa. Nggih. Bareng. Oke. Ini karo anu kok. Karo dek ini kan lho. Enak daging. Dagingnya petak pangan nih. Oh. Kan pun bumbunan ya niku. Pangan dhewe. Rene jenengan langsung ditumbas napa dado. Iya. Kan niku boten enten pedes-pedes sih teriyaki. Teriyaki. Ya. Itu air gede-gede ya. Dia tidak mengira-ngira, tidak menduga ya pisang itu. Jessica kak loro mesti sudane ra pakai gula. Pangan dhewe. Oh, aduh nih. Kayak sepi, Mak. Siap. Kecap linting. Ya, Mak. Lagi mana tak syuting kok ya kopi anu pelanggaran kok nek tak syuting pelanggaran. Ngono ki yo gak ero gak krungu, Mak. Padahal yo HP-nan. Pek. Ya Allah. Ya Allah. Enek wong gremeng-gremeng iso ora krungu iki lho. Nah, enak keren. Apa tak jak maniwak dek kering. Ya, ya roti, mari ya paling. Iki lho brownies, brondong manis. Senengan. Baru Enek wong gremeng-gremeng ape tak shot ki, Meng. Ben ketok, heeh. Oh, ini plus. Panen. Panan. Lho. Roti senenganem. Njaluk ora kowe? Kontak. Kok iso ket-keti wong iki lho. Aku yo kaget. Iso pros. Brownies, Mbah. Brondong manis. Tak wis lah. Nih. Yo sarek. Nyantai, panen rene. Rene to. Ini. Jumuk sini apa? Đến bạn như vậy gì? Vừa. Đâu máy rồi. Đến. Cậu ăn. Chứ cả cậu ăn. Bị kiệt to. Nggih, turu dengan
Wis to. Sak polahe sak penake awake. Iya, sak kondang. Mel, Mel. Ya lo. Iki lho brownies. Iya bonjong apa? Aku seneng iris-iris sih. Rene. Loh, Ini Pak. rezeki. Nggak jamis. Nah, Enak sih guys. Enak. ketok kena apa? Nah, Mel. Ini aku seneng anu, Mel. Gimana lagi? Nah, Amal apa ndak panas ya? Lah. Iki kat mulai rekreasi ya? Hari sa. Kayak semari terus. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. pancen yo tulang wangi. Aku loro kabeh kok tulang wangi. Tulang wangi. Brownies legi jenenge lek tirone legi tulang wangi. Heeh. Iki legi lempok. Lempok. Legi lempok, lempokan. Jere kliwon, jere legi sebener endi lho jene iki. Mbok legi mbok payu. Apa lah, guys? Ini Tulang wangi. Jere ndik iki kayak kliwon. tulang wangi lempok. Jessica ki yo tulang wangi. Tulang wangi. Ning untuk loro yo tulang Tulang wangi. wangi. Tulang wedhus. Tulang kirik. Apa ki? Apangan yo? Ini itu. Wis mama wis seneng. Wah, Ya Allah, dek padha kaya ngono. gak panas. Aku lho, Panas dalam. Jadi mak nih. Aku seneng ngeliat. Nah, meneh Mel. Enak Mel. Enak. nyempap. Oh, aku seneng roti kok. Kita ambil. Nah, ini kene kan. Botol ini, botol ya nek. Getok-getok iki kok. Botol den. Oh saku. Baru yang denger. Wong tuwek mungkin saiki wis sini. Iya. Agak jagung, bentuk jagung. Padha loro kabeh. Jagung. Enak awake bener. Mak iki untune dek. Lha iki dek esuk mang koyo Untung. Mak telengan gitu. Nah, ini kayaknya. Ini enak orang. Ini itu yang orang. Ini itu Iya yang ini. Itu ada. Enak kan? Entak aneh. Enak. Ngajam dari ya. Iki lho. Enggak apa-apa ini saya. Nah, bari. Mari. Enak panganan kok enak. Iya, plastik lah. Awe wong mbak iki piye? Mak iki jarang ya mak menothek tuku roti ngono ki. Nek metu ngono ki kadang nggih koyo Najonegoro winginane tapi nek etos Tok yo nek cukup pengen ngono kae lho. Iya, Apa mandel, nah. Tak. Nó đặt làm sao? Cạn. Iya, iya, lumayan. Tulang wangi nek. Ndi untuk nem sing ndi? Kesel somari mbok kek apa? Tak coplok kabeh ngene. ya mbok cabutno. Dicoplok kan. Coplok dhewe. Nah, untuk ini nek iso aja dicoplok. Loro yo ditambah. Rapeli kok. Mbok kek apa? Protol dhewe. Mbok tambahnya apa mau? Kanane apa? Gak ditambah kok kowe mbeli dokter. Lho kok kan Wis kita ngomong wis bangga. Kan apa ora? Baru tuaan iki gak aku blondong jagung enggak brownies. Ya Allah, brownies dikira brondong jagung. Ya Allah. aku jagung. Nah, Aku blondong jagung tak aku gelem. Mbak iki banyu Mbak. Heeh. Lho, Mas. Ini ngomong dulu, Mbak Isma tutupan guys, awake panas. Loro tujuh wangi kok. Ini enggak dulu. Kan? Roti. Roti. Belum. Nambah ini. Untuk tenang. Mami tapi tuh ya. Jadi jangan ya bang.
Jadi gak patek pucet ya mak ya. Senegara. Rina kene lho. Lah iya, nek ki apa berarti? Ma. Nek kene ini kok tapi jangan apik ini. Gak pucet. Nek tinggu maam pripun mbak? Balik. Wah, berarti ora lambung ya yo. Tapi lu emas ngoten. Iya mbak rasane. Hmm. Panas keringetan adem. Panas terus kademen. Roti nek roti itu ya. Ya Allah. Wis cara ndek niki ndek enak niki wis apik. Unduk jalan-jalan. Mlaku punan pengenane jenengan mbak ya. Mbak. Negonone Pak Apit to, Mak. Nek duwean. Iki aku sesuk ya insyaallah periksa kesehatan Dek Japri. Maksudnya iki periksa kesehatan lah yo. Nggih cek maksudnya cek. Cek ngono gak loro, gak ngecekno. Cek kesehatan. Ini kecangare wis apik itu. Kok Doyan mangan terus. mari kedoyan mangan ya. Dinane kedoyan mangan terus. Apa tangi nek mlaku gak iso. Ndak yo ki mau kan gak masuk asupan mbak. Nek sing niki pun doyan. Berarti ora kene, nek kene ketemu loro. Bawah sebelah Isinya kiri. Biasa. Isinya apik ya. Tapi nek ape sing ape wong. Kok sing beli. Kok sing ape. Isinya Isinya iki biasanya iki jantung nek jantung iki biasanya kerak mireng. Biasa. Berarti dia harus gak jantung. Tambah niki genteni iki tambah niki. Nggih. Dek ngenanane iki sapi sampe. Terus kalau aku. Jadi lambe-lambene nggih mboten garing, Iya. mboten pucet mbak jenengan. Sehat lho ya lambene iki yo. Ndah nggih, ya Allah. Kewan sing nambani santek nggih, Mbak. Ya Allah. Oh, tengi ora nyempli ya biasa. Ya. Makan. Dinane kembung mbek. Gah, misalnya membeni herbal. Mending. Sing medis sing herbal sak krungune, Mbak. Matu dikek matu mbak Cis matu angka. Enak ya. Di kantor daerah lah. Matu angkat kuwi. Tangan oke. Mek roti gak apa-apa. Mangan tak akeh kok. Pamane pasen. Pasen dulu. Orang balik kok. Nah, ya. Metaku lali nang muntah-muntahan. Mbak Lina ora doyan. Muntah-muntah. Padahal pengenane jenengan pun rodok lemes lho Mbak awak ayo Mak yo. Saiki kok ya Mbak. Yo wis kena berusaha kita. Cek paling panjang umur. Seperti sehat kan.
Itu cara ya api ya. Mboten pucet jenengan, Mbak. Mak putar. Nggih. Wis jare wong-wong iki cangareme apik iki. Pucet ya ora apa ya ora ya. Mana kok kudu halus Segone selama dilemesi. Tapi mboten bubur. Sego lemes ngoten. Nang bubur nanti tuh. Iya iya bubur kene daya. Wong loro mbok bubur mah lemes. Segone dilemesi, jangan menit. Mbok usang-usang nang omah, usang-usang telangan cuate kamu. Nggih. Dhuwur kangkung nyanyi Sayuran. mangan sayuran. Sayuran. Bento asli. Ini darah tinggi ya, Bu. Udah rati piring. Terus pitu loro. Dari. Lagi Mare pengen gak ngrasakno loro. pengen iwak aku nane. Iwak napa? Daging. Mangan suci ngelem malah. Cekot yang cerah 107 loro. Ada sidik ya. Terus tak pangan melon terus. Tapi wetenge ora rasa perih ora. Bukan perih. Ampun. Ayo. Wis sehat. Cium. Oh ya. Wis naik sehat. Kayaknya wongnya ngedos dia. Oh, tahu. Dah nggih ya Mak, ya ampun. Pari. Makanya ketang-ketang kuat. Nggih, ya Allah, nanti sing ngopeni apa-apa. Asli. Lipah mbek ngatempe. Penak bener jeneng nawang lho. Iso. Lah aku nek damis yo ngemis iki. Lah niku jenengan dhewe sing jenengno. Sinten? Damis ngemis. Ngoten no. Iya. Nek kowe mor baut, Heeh. wis nek karane dhewe-dhewe. Allah. Hei. Rene. Dekmu sasa piye dibune? Monyo mboten ngertos, Mak. Monyo mboten ngertos. Pokoke apa? Patah. Heeh. Wong jek isuk monyo kok rene. Monyo wis bar kok kene. Heeh. Mpun jenengan bakda syuting niku monyo terus mantuk Tapi ki sasa ki memangnya tangane ki wis ping pindho. Patah. Jadi tiba sithik rawan dekne patah lagi. Tiba lagi patah lagi sama. Dek ki kene lho. Asam. Lah dik mau ping tiga. Dik mau. Sing sebelah di. Ora maksud sebelah di sing. Pak iku paling. Kene. Iya. Jadi tangan sing rawan kuwi mau. Sebelah kiri Jadi nyo. nek bocah kuwi numpak ora sah dianu, diloroi saja numpak ngono. Jadi Sasaki tahu jatuh 2 kali dijongkrokno coklek patah yo. Terus neh tiba numpak sepeda coklek tibone. Terus ndek iki ndek mau, ndek esuk tibone. Tiba-tiba apa dia Pak bocah ya? Tiba dhewe wong numpak dhewe kok Aku nek ora tak loroi. Nek gak iso. Nek gak iso aja, kok iso rae aku nek numpak ngono kuwi. Oh, biar. Kok jaluk godhong? Napa? Wih, jaluk kayak Bayam. kali ya. Tolong.
bagi nek ning kene tak warai nyolong. Mak. Kok nyolong emak aku nek dipentung wong piye. Lah aku ki ning kene iki urip kuwi kudu padha. Aku nyolong yo nyolong. Aku ngene kudu ngene terok. Timbang syuting nyolong kalau syuting wayahe mangan mak seneng aku. Tapi kudu nyolong piye. Jatuh. Iku yo ora tanpa disengaja. Iki yo dolan. Jenenge bocah pengen mak. Aku iki pengen dolanan. Jebule iki awake ora kena tinggal dolanan. Wong nang iki kan. Wong anak sore. Lip. Kula tak kei jablokan. Iki pas separuh kok separuh. Lah gandeng jembut cah. Ora kena ndek kok digandeng. Gandeng jembut yo ngene iki. Ngono kuwi nek ora Ayo gandeng. ngicipi. Ambek Niku mie cipi. ndi kuwi nek Ayo lah nang kono. Nang pawon. antek klenger bencana. Mriki lho mak. Mboten mriki. Ini bencana terus. Aku tiram-tiram ndek suwe. Wortel. Wortel. Kerenge buah rasane ora awakku dhewe juga penak ya Sam. Urung kuwi ape tak sambeli iki lho, Dong. Mene kurang mau abang-abang mak iki. Angger mateng. Iki petak ngradang segone sing cilik lho Sesuk kancane sapa nang? Sesuk prei, bar sesuk mah. Impor awakku perkara. Nggih, nek ngoten niku marek nggih sak omah kan. Mbak udah aku Mbak segone mateng. Nggih, nggih. Ditukokno sego pecel. Aku tak tukokno nek ndek ngasak iki. Apa tak jeneng abang awakku ya lara gak sidel. Ngono ki piring kena apa mak? Kurang abang-abang keputen. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yo ngene iki anake kok. Iba yo dhewe. Iba. Kalau tidak kalau Pak. Kalau mendem. Kalau mendem. Muntah-muntah. Ayo cakwe aku yo kudu mupuk-mupuk. Mbak, Wong kok sambat tembayani mutah-mutah meteng ngono lho. Mutah-mutah kok klenger ae. Kok Rene tak kira ireng rene. Wis to. Adek mengaruhi mulai, Bu. Aku ki yo ngabar, Bu. Sak mrono kok do kering kabeh. Mak gentenan, Mak, yo. Dan gini Mbak Isma, Mbak Deni ya padha awake do panas sih. Ki lho sirahku grijeng ora dari. Dek iki tak presakno Mak darane 170/130. Dah yo. Kurang pedes, Mak. Pere yo kok akeh meneh, Mak. Apa? Pere ku lho kok per Kan 120. gak apa-apa, jadi salah Pak Dare. Nah, nek mangan lho. Nah, awak loro ini nanti tukokno sego pecel awak wis kok repot kok bancaan piring. Gimana aku ya garbuk, Mak gentenan aku. Urip kok mbok gawe. Gendan sembuk sih. Iya, Ini anu udah ojo kok diseteng Mbak Mur udah kok Lah, tapi Tapi tangannya panas sih, Mbak. aku adem panas. Tangannya panas sih, Mbak. Kok mangan sih? Gurnik ta? Gosek Mbak kowe dino apa kamu? Tengah putih. Sama iki. Lah wae rasane piye? Berarti fresh garam ndi le? Gua panas praskar mau aku. Mana pek sing Kan panas. petik lho. Lho, ora maju, ora mandi nek aku kok. ya. Lho, tak pekno anu e. Kowe iki hand body iki dikeki balsem ben rada anget kok hand body. Mati aku. Sambat temek mbayani lengogas nek ngono. Malah penting ngogas, Mbak. Lip ngoket anu mau ngene tok. Tun. Enggak yo tok. Nyapa aja saiki kena anu kakase. Gorene. Kerokan kuwi nek nganggo hand body ora masuk mergo gene anget-angete. Balsem geli gak campur hand body dibek aku ngono. Tinggal sing kira. Kae. Kuwi tinggal
Oke, kuwi lho Mak, ndi mong. Nang dhuwur ra gak apa-apa. Nang dhuwur ki. Teko-teko ora dikon mangan, dikon ngeroki. Ya. Andane kok. Mbak syuting itu. Iya lah, teng udol iki. Cing, anak anu. Asing dikeroki dia Mas. Anak kucing ngocing. Nanti mau. Wajib neng Ah, iki aja dijobok, kok malah dijobok. Lah iki lho, nek kono iki gak enek ning kono enek malah kowe. Mbak Ucona. Kok ujono kok dhewe kok Emang nyelok aku balik, ngono ya. Susu kok mati kabeh. Yo, terus anu seperane. Lek, iki lho nek Mbak Anu barang. Mbak sapa? Oh, Mbak Ahmed yo. Ahmed yo enggak, Mak yo. Wah, aku udah ngerapen masak nek untuk. Yo, bener, Des. Senengan kok ulang-ulang, kok tentu suka pecel nalak. Ya Allah, tenanan ngono. Mbak ketok ora? Ketoy malah tak zoom tak ben ketok cetok ngono. Aja. Mbak. Aku bang ngene, aku mang wis nyeluk cing bang ngene. Cing dong gage cing, aku bejuk karo adek dhewe yo. Terus aku buk deh. Terus kowe teko. Cing mau sak Kampung kok loro kabeh. iya mbah, yo. Iya. Pak Gokot yo loreh. Berarti Iya. tulang wangi kabeh ya iki. Suro iki tulang iya. Tulang wangi piye mbah Mas teh? Mbah pakaman ngono iki. Loro ngono. Heeh. Abun pura mbah. Berarti tulang wangi kabeh. Aku seger waras. Mbak aku jane yo ngomong mbak. Iki suwe lho, simuk loro iki. Aku sampai ngene lho. Seger waras. Ambek ayah kan ngene. Ya aku seapa ndak amari aja ya aku pengen bebas ngono. Loro rasane piye? Ngelu bang ngelu. Fotosan. Nganu, apa jenenge? Wetenge koyo blok ngono. Lah kuwi iki yo nanti periksa. Wes periksa ping pindho. Wes periksa ping pindho Pak Bambang. Sesuk ngono Pak Ubed Puskesmas. bareng aku apa piye? Ngomong, kongkon anu Pak Rokan ning kene kono lho ning Bagas kowe dik kaya kan tau wis dik kaya weteng. Nang kono mari ndak minggu ki dek enek dokter ndek ini kae. Tapi yo cawe 600 700. Iya, dhisik aku 300. Nang kono. Pak Ubed sesuk bareng cek kesehatan Pak Japri. Ya wong iki rapi-rapi tapi aku mau ngecek noter kesehatan iki Pak Ubed. Mau ngecek kesehatan itu lulit. Ning ndi? Bojonegoro. Wah. Wong iki rapi-rapi aku dhewe iki. Lu boru cing masa. Loro tenan iki. Pancen iki nek ngecek iki justru nek sehat ngono kuwi dicek. Aja nek lara dicek yo. Lah ya Arifin ki ngremengi aku kok rapi-rapi kok. Oh, siane kan wis 60 pin. Cek kesehatan itu 6 bulan sekali atau 3 bulan sekali aku ngomong. Tapi gak jauh anak darani ngombe obat. Obatnya beda, obat-obat kesehatan kok. Aku mangi jane saurunge bedhek kowe lah wis gendek cing. Wis iris-iris wis apa Mbah? Ki gak piye-piye. Iki modele salsa malah tiba. Salsa. Iya. Lah kok iso? Tangane coklek. Heh? Tenan Mbah? Iya cing. Tangane kan mesti drene. Dadi ndek kae wis lewat cek nang jenenge Mbak Mes. Gak roh jere. Yo kan name Jepang. Ya Allah kok enak. Paling ora coplek retak ngono li. Tipak sing molone ku retak. Oh, nganu neh ngono yo, kawung neh. Ora nek ngarani coplek retak. Lah bocah e kondi tiba kondi. Ya kok dolanan iki. Keselurutan Oh, gue. bareng cah akeh-akeh. Ndek mang asline monyo wis mulai. Monyo kan iso wis rono lah. Yo. Lah aku bering, sasa ya ambek aku bering kok. Tapi terusan mae terus medal golek sarapan. Bering ku lho. Yo aku delok aku. Ora piye-piye. Berarti emang enek telu barang ning kono lho. Go. Urutan kuwi. Pino gak roh, Mbak. Mbok yo gak patek enek bocah kok ki Mbak. Masuk piye iki? Aku yo gak roh tibone, cuma saya nangis. Aku terus akan nyapu terusan Kok parane. badanku lho. Napa ndak ndak mulai aku ngono dadak jere sing sebelah kuwi sing calanang aku yo gak apal to cah kene. Mane to nek numpak ki nggo tengah, nggo pinggir, guling ngono.
Pak iki kudune wong kuwi hati-hati. Cak. Seimbang kudune. Kayak Mbak Limbuk kae ya Mbah ketumplek kuwi kan gak seimbang deh. Terus anak Mbak Mis lewat ku Mbak anake sapa aku ngono Mbak Mis itu diterno Mbak Mis. Saya tak terone Mbak Mis. Tak kontak-kontak kok ini. Rasa tulangan ngono.